Tak kayak aneh rek, jangan-janganan statusnya kok isuk mang, kok awake gak enak. Tak kayak aneh rek, wingi aku dikei panganan. Assalamualaikum, Mbak Lin. Mbak Lin, Assalamualaikum. Iya mbak, mlebu mbak. Iya iya, tak mlebu ya. Mbak, saya buka. Mlebu ae. Walah, awake gak enak ta. Iya, ya iki lho mbak. Walah, iki lho gawe ben seger-seger. Kan gak enak waktu pilek. Ya Allah, apa kok ate iku? Gak apa-apa, ben Ngolong sik. ben seger, enak dudu-dudu. Oh, ya suwun-suwun. Enggak garing. Heeh. Ket kapan waktu? Ya Allah, ket wingi iku lho mbak, wis awake gak enak waktu pilek. Wah, ya sume tapi kok ngene hawane. Heeh. Ya wis ya. Ngetri kita Aku sik ta. pancir kayak gini sik engkol. Ya Allah, ya mbak. Ya wis ya, tak mulai ya. Iya. Ya Allah, Alifa rek cek apike karo aku, dikei sakmene akene jangan soto. Oh alah. Kene mangan sih. Ya Allah. Endi? Kok nek duwe kok? Ya Allah. Ada sakmene gede. Walah, Alifa. Cek nemene yo yang kayak aku. Ada itu sih sakmene gedene, gak ono isine pisan. Duduk tok. Wah, wis lah, apa?